Sugeng sonten pamirsa, kados pundi kahananipun panjenengan dinten menika. Pinanggih malih kaliyan kula Asti Yusolviana wonten kabar sonten. Pamirsa, setunggal dinten ical lare wadon wonten Pulaang, Mengurut Timur, Sulawesi Utara dipunpanggihaken seda amargi dimutilasi. Sadis pelaku kedadian menika dipundugi inggih menika tiang wadon ingkang tasih sakderek kaliyan korban. Garwanipun pelaku ingkang sempet derek madosi korban tasih dipunpriksa dening polisi. Swanten jeritan histeris kapireng nalika warga desa Tetuan 3 Pulaang Mengurut Timur Sulawesi Utara manggihaken jasad lare wadon ingkang kahananipun ngenes wonten kebun klapa. Jasad lare wadon menika dimutilasi kanthi serai ucul. Ingkang ngagetake malih korban Vipuli Tilva Zara Moko Aku lare umur 8 tahun ingkang sakderengipun dipun laporaken ical nganti sedina. Mangertosi putrinipun seda, ibunipun Tilva syok lan histeris nganti kedah ditenangake dening sederekipun. Terus katanya ada diduga DP barang emas hilang. Iya, hilang cuma di barang emas. Selantaran itu mungkin kan waktu tahu dong ya, semacam penakan gitu. Barang emas itu apa kalung? Iya, ada kalung, ada rantai kan dia punya ada gelang. Hilang itu ya? Kedadian menika diwiwiti nalika Tilva medal saking griya wonten Kemis tabuh sulas awan. Nanging nganti dalu korban tasih dereng wangsul. Para warga madosi Tilva nganti menyihaken jasad korban wonten Kemis dalu wonten kebun kelapa ingkang jarakipun 300 meter saking griyanipun warga. Sesampunipun manggihaken korban, saking informasi para warga, pasangan jaler estri ingkang uga sakderek lan tetangganipun korban dipun amanaken dening polisi. Ironis, salah sawijining ingkang dipundugi dados pelaku sempet etok-etok derek madosi jasad korban kaliyan warga. Sayah kalian pembunuhan sadis menika, Bupati Pulaang Mengurut Timur Sam Sahrul Momonto dugi dateng tiyo duka. Bupati uga sempat nyuwun katerangan saking salah sawijining warga ingkang sempat kepanggih kalian korban sakderengipun ical. Insyaallah mudah-mudahan ini akan bisa terungkap. Berdoa bersama. Insyaallah ini bisa terungkap untuk kalian karena ini peristiwa besar yang pernah. Bupati nyuwun supados para warga tenang lan nyerahaken sakepakipun penyelidikan kasus menika dateng polisi. Saking Pulaang, Mengurut Timur, Sulawesi Utara, kula Asti Yusolviana nglaporaken. Pamirsa, pawarta kala wau nyeras nutup pepanggihan kula lan panjenengan dinten menika. Kula Asti Yusolviana matur nuwun lan dumugi kepanggih malih.